Sida ora tau ngarit ki, ket mau dinteni suwi lho. Ayo. Sik to, nanggung lho duit neh lho. Iki lho jijik ngekeki pakan wedhus iki lho. Wis neno kuwi. Panasi sik montore. Lah kowe iki malah ngopo lho, Nik? Ajare mbok kon manasi motor. Ngene iki carane gosong aku ning kene ra ndang kowe. Nek kowe iki jan maksudku tak kon manasi motor lho, ora kon malah ning panasan. Lah iki wis panas to cekelen ki. Ya panas mesine wong nyatok mbok dekek ning panasan kok. Mau ngomong apa? Duripi mesine ngene lho, iki jenenge manasi, ora dekek ning panasan. Masalah jan. Alah nyelot mendul iki jan. Nyata.